Lah ya ora masalah to, teko Lah, kok kene jenenge dadi. ning mriki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya. omonganmu. Kancamu sing kenek diapusi mek karek Aku slendri tok. tok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Bingung to bareng nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pomo bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki apik-apik. Agar tidak rasa rindu. Oh, ngono kuwi barang to. Roma Arwani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya. Ku cinta hari Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Minggah ning sasana pagelaran kene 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 Mas Komet kene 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 kene. Oyo oyo ao a dua lo kene kene ana sak Komet CS. Lo. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J, Sapa sira sowan ana ngarsaning sun? Mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Iya, iya, iya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. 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 Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komeh. Kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan keringete kancane. Lah benten nek kula kalih Pak Ogut kan pun tepang dangu to. Pak Ogut Mas Supriyadi. Leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. Nggih. Warung konstruksi. Leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho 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 lho. Pun kados kanca piyambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gowoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres petuk kanca lah lawas. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bidha sowan wonten ing Mojo Kerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula Komet. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng omong. Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh. Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun ora ana beda suwiji apa mapana tengahing dedalan. Mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus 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 bagus. Sikile sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu iki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana. Punten, Pak. Iya, iya. Kula ingkang sowan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silane piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok kula ndelok ketoprak apa ora? Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der der der. Sembah. Anu dengkulku udunen lho. Ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guwaken, sikilmu parakno rono ngono. Kalah piye? Sikil jek kanggo guwak. Lho maksudku iki ditata ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung saklimah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndruk. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, lah kok bingung apa? Lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Nyen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Bekucuk. Oh malah Pak Sun. Lah ya ora masalah to teko kene dadi. Lah pancen Mas Sun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Mas Sun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana? Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Mas Sun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo aku? Lah iya, lah nyapa aku kudu ngono? Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene tenan. Lah nek karo aku? Alah biasa. Lho, ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok ndadak ngono ki nyang apa aku malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewuh kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewuh lho lek caramu kaya ngono kuwi masaku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbiyahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met ae? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah lho. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun di Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piyantune pirsa ora awakmu. Sing dadi nganten. Bangun nikah nekarke kok dadi mantan. Nekarke. Lah iya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kula nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng lho lho. Kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono iki. Kae iki ajudan. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mbunan piyantune. Gedhe. Lah kowe. Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya potelote bujel kok ya. Aku gumun lho Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya, mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat. Hah, umum. Perhiasan 10 gram kuwi umum. Uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lho, lah seserahan mas kawin iki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. Kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan niku nggih sasrahan. Komatsu niku pertandha dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasrahan lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan gak pengalaman. Sasrahan kan dijunjung, diwehke, dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus remote. Jadi cukup diremot saja. Wah, cetot. Ini model yang terbaru. Oh, Komatsu apa Exa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa, Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya, yaitu Pak Deogut beserta Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Lho, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Beh, piye uange lho. Lah ya bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh, kosakata Pak niki. Tutukno, tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa kuwi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ana artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wi Komatsu. Artine kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Oh, Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas kaya ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Meh? Lho, perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kene iki apa? Kenal apik. Lho, kowe iki Bojonegoro Jepang Komatsu lho. Kok ngene-ngene iki lho? Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca maksudnya tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk? Relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Sok napa mawon diesel niku kan mereke benten-benten. Lho iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Heeh. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niki. Maksudnya kuwi artine apa, karepe apa no, Met? Karepe untuk anu beliau berdua. Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ha ya kuwi merek. Lah ya asli, artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan iki suarane cetha, ngoten. Base ya enten, tribele ya cetha. Artine? Dalem artine asli. Niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut kuwi. Piye to merek son donga? Maksudnya artine tujuane asli kok Kobuta kuwi lho, Kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo ben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksude karepe asli ku apa? Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, ora tak tokne. Lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Heeh, Mas yo kuru tetep dadi Rudi. Mas yo kuru tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi ya masuk. Nek maratuwane Pak Ogut asmane Bapak Kasiadi. Kasiadi. Kuwi ya donga. Heeh. K Siati. Niku terdiri di huruf K, Si dan Adi. Nek K itu yaitu beh. Nek bacok engko lho, Met. K kuwi njukuk kok jarine nek rane Mojokerto ora motokne. K. K. Sapa ta iki mau? Kasiadi. Pak Kasiadi. Kasiadi, Pak, Kasiadi. Niku kasihan kuwi. K. Kasiadi. Takokmu lu akeh. Lah kowe iso apa ora? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok teko Kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok dienggo dolanan. Lah mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Bingung no. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa iki? Lah sing disiki kan kowe. Kowe iki kok kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono lho. Kuwi mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Serius apa? Lho. Ya jareku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh. Lah susu delur madu SDM. Wah sami mawon. Lho, kulino. Anu biasane ngoten niku delur Jawa napa delur saku ya. SDM iki sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Dongane apa ngono karo Donga. Kowe dongane ngono. Lah tak dongane nek awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang, Mbak Cangik, Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, nyambut gawe lancar, rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Oh, roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok penak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar? Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Lah roda serep ya nenggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae ya meneng. Maksude iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Iki nak ngrambang nang ndi ya kuwi? Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis dongkrake sepiro. Lah iya kuwi lho. Met komet. Badhe nambalke roda donya. Maksude iki ngene lho, met komet. Piye to, Ndru? Maksude iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang. Nyawang aku. Aku nyawang aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sak sinau engko diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki sawang sinawang kuwi disawang komen kok nesu ki lho. Kok nesu lho. Duh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met, Met. Ha, piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Bacok iki omonganmu. Kancamu sing kenek dihapusi mek karek slendro tok. Maksude wong urip ki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancen ngono kadang-kadang, tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa yo penak ngisor ngono. Lah ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho. Sing kok teko mesum lho. Maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangik. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah. Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. Kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem, pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Sing penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. Bar mangan, bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi. Mimi. Gampang. Piye? Lho, apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbuh, kae bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono iki. Lah mbugene bojomu gegeden kae kok met-met. Iya. Mula nek gendong kan gak ning kene ta kae. Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe? Lah kan ngene nak ngemini. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. Bar dahar, bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omahan iki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggere ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Lah kono dhewe kaya wis lho iya. Kowe menehi contoh ora kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sakurane kae cilik wis omah-omah mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Ping pira sampean? Pindho. Lah ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? Kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak biacok rumah Lah, aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. Apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa. Lho, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa pamane. dadak gawe alat salat karo gawe duit barang Lah jare kudu eling Lho mas kawin, mas kawine kan ngono. Mboten no Mbak. Saya terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah iya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyente-nyente. Gimana toh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana toh ini? Jam Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Piye toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas. Eh? Mas kawin. Heeh. Kuwi to. Iya. Piye piye kok? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke. Wah, nek ngeten iki padha karo nguyahi segara, Mas. Lah tenan kok Pak Ogut tuh piyayine sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa, Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, piye? Ya iya, Met. Ha sapa ngerti Komet pengen makan beton eser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Probor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo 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 yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejere karo Met. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Budal apa to kowe iki? Kowe nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan ngono, dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik, ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas, kok ngono ki piye to? Lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Wah. aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe upama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api ngono aku kan saiki iki juku kan rada gedhe ta kek. Lah dijol ngene iki loro kae ya apik ta ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kae odoten ben cilik dhuwur kaya iki, diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ora urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho wetenge pindah rene kan urune ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nak, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso? kok iso terkenal iki lho? Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Lho, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok Bang malah Titil, percaya? Bang Setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cangi, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek preine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Lho, nang ndi-ndi namaku tertulis lho, Mas. Bank Plecit ana, Bank Mekar ana, BRI ana, Bank Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang ki rak ya nyaur, wong nyilih balekne. Lho alah, kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam, Mbak Nanda. Selamat malam, Mang Komet. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama, yaitu menghibur masyarakat ndi? Kebucuk. Mbak ku Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Mbak kuku cucuk. Cuk cuk ngono lho. Bekucuk. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini mbok dirayu sing apik. Tak rayu-rayu, Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu, petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong lanang. Kowe iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang lho, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus memberikan yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lah kok mak grenjel. Alah iya krasa iki aku. Bisa mak tek. Kok malah ndadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra boleh, wong iki sembarang lagu iso. Bebas los iki. Kerajaan Budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, Kidung Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Lah iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh, nggih nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi Komet melih. Lho, Roma berirama. Mancala putra, mancala putri. Nggih, mancala putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Ani. Ani. Lah kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah totokane Roma karo Ani kirek. Lah kowe dadi anu. Nek kirek isih jegok mboten sing gak omong. Oh, dadi tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Wah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Ani. Aku dadi telek. Apa kok raimu ngono? Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok. Sapa sing ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya, jajal Roma kaya ngapa? Roma utik-utik tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa ngono lho, Mas. Malam ini ku tak dapat tidur. Suaranya apik men ta? Gawe acara ngene. Menggoda selalu. Aku ingin. Kok didilat piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mok dilat iki? Kayane iki aku jual mahal ngono lho. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak aku bapak tai. Ya bapak Yani. Heeh. Lah, engko kowe jual mahal. Di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Iya. Iso ora nek iso medun? Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Kereng men kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang to. Roma karo Ani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Heeh. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kuwi. Kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang ki apa to, Nduk? Malam ini. harus tahu Ani ini siapa. Guyonan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Ani. Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya bapak. Lho, krungu dhewe to. Kocok iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani, kamu dihamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku romae pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jenenge pasangan pengertian. Ben pas, ben pas. Wah, dukur. Roma, aku dukur. Modul. Aduh, ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Heeh. Bapak. Apa Roma? Aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelang saran, co. Tak dudang. Roma nganggo gelang saran. Ora apa-apa Roma. Tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. Aku ngejak iki dadi goblok gak? Tak yo gang saran. Roma. Mana gang sarannya? Duh. Ini Roma. Roma anyar. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Jo Sarip lho. Lah iki apa to? Bapake iki, bapake. Bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Teko penangsang, teko Sarip, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Iki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diugut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO e bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Apa? Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapaknya ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok ning apa wani. Tekan ndi to iki? Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek Komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met, Maksude ya dadi Komet to rumahsaku ya. Awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Tapi iki Nanda iki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, pidato iso, bahasa Inggris iso, MC biasa, bahasa Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet saged padha ya Met. Degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Duet kenek, ijen kenek. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pundutane napa mawon? Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Senes niku. Niku nyidam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Manut nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lha iki pundutane Pak Ogut kok. Harus alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe Komet nyiarke lagune upama. Pompong suarane apik. Komet kan suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di istimewa. Kita harus berlebihan Pak. Wo dianu dinasionalkan. Kowe kokean guyu no model iki. Napa? Guyumu balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak D. Okut. Lagi. Kok kan guyu? Guyumu niki kakean. MC iki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa Dasamuka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu, cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa nek. Iya. Titik ae. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Tangannya tak dilat. Gila aku. Lah ana wong MC kok dibu. Alah paling lagi nek MC biasa Pak, ndelalah iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik wis? Umur 80. 80. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tanggap. Sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok tanggap. Oh, upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Iso. Gampang. Iso tentara. Sing penting tegas. Oh iya. Yo. Pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge yo, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Lah ki tau ngerti tentara kok MC. Umpama delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek. Makili cara MC-ne wong mati. Ziarah Wali Songo terus ora enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa kowe. MC-ne Modin. MC-ne Modin. Iso kowe, Met? Ya iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jane kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki modele umpan e. MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane lagune apa? Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. I love you. Wow. Buntute gitu. Enak ngene lho. Yo iki kita duwe rek. Kok gua gawe sandale ilang kok.